Halo sedulur kabeh. wes tau krungu ukara-ukara Jawa sing rasane kok aneh tapi jebule maknane jero banget? Nah, ing wedaran iki ayo sinau bareng babakan salah siji sing paling istimewa ing budaya Jawa, yaitu unen-unen. Sugeng Rawo sedulur? Nah, kanggo sing durung ngerti, iki cara sing takéngo nyoba kowe kabeh. Tegese ya, Selamat datang saudara-saudara. Penwa -saudara. Dewi luwih akrab sinau babagan basa Jawa sing endah banget iki. Oke, okay, jadi budaya Jawa kuwi wik sugih banget karo basa kiasan. Bi biasanya disebut unen-unen. iki wujude ya macam-macem, ana paribasan, ana saloka, lan isih akeh maneh. Intine, kabeh kuwi isine pitutur luhur sing diwulangke kanthi cara sing ya ngono kuwi alus lan ora blak Nanging saka ake jenis unen-unen sing ana, dino iki awake dhewe arep fokus ning siji jenis tok. Siji jenis sing duwe ciri khas wah unik lan menarik banget pokoke. Kira-kira apa ya? Nah, bener banget. Jenis sing arep dibahas yaitu bebasan. Saiki, pita konan gede nih yo. Apa to sajane tegese bebasan kuli? Inti ngene. Bebasan kuwi unen-unen utawa ukara kiasan sing wis paten, wis ajek panganggone. Nah, tembung kunci sing kudu dikatekke kuwi pepindan utawa perumpamaan. Lancing paling penting, pin kuwi digunake kang nggambarake keanan utawa sifate wong utawa barang, dudu wonge langsung. Ben lue gamblang, jadi cekak enngenek. Bebasan kuwi ukura paten, On makna kiasane, lan nganggo perumpamaan. Nah, kunci pembedae karo liyane ya iki. singing didiumpamake kuwi dudu wonge lo ya. Namin kondisi utawa sifate wong kui. Iki penting banget kanggo dieling-eling. Oke, okay, mungkin isih rodok mumet ya? Tenang wae, rapopo. Cara paling apik ben awak edewe paham babakan bebasan, yo langsung wae delok tuladani. Oke, tulodo sing kapisan. Iki kanggo gambarake keanahan sing ora andil, utawa istilah saiki, pilih kasih. Pie carane boso jawa gambarake keanahan koe ngono kui? Unen unene muningene. Emban cinde, emban silaten. Hayo coba diangen-angen dise unine. Unik banget toh. bayang ke wae, ana wong lagi ngendong anak loro sing siji digendong nganggo selenrang Sutra sing apik banget kuwi cinde. Cindelah siji na digendong nganggo selendang biasa siladan katon jelas banget Oh bedane Nah gambaran sing ketok moto iki sing dienggo ngiyaasake tumindak sing ora adil utawa pilih Jan, pinter tenan corone leluhur biyen gawe perumpamaan Conto panganggonening ukara yakoyo ngene iki? dadi pemimpin, kui kudu adil, ora kena emban cinde emban siladan. Iki dadi pepeling sing alus, ning maknane jero banget, supaya sopo wae sing duwe panguaso, orang beda-beda ake anak e. Oke, okay, saiki tulodo sing kapindo. Iki gambar ke keanahan sing luwe pribadi yo, yaiku urip sing tansah kebak rasa was-was lan kuatir Unan-unane iku ancek-ancek pucuking eri. Payangke wae piye rasane ngadeg persis ing pucuke eri sing lincep banget kuwi. Iki gambaran sing pas banget toh, wong sing ngadeg ing pucuk eri salah obah sithik wae langsung ciloko. Nah rasa was-was, ora seimbang lan tansah ing kahanan mbahayani kui, sing dienggo gambarke kahanan batine wong sing uripe tansah kuatir, lan kebak risiko. Dadi sing digambarke dudu loro fisike kelo, naning rasa ora tentreme. Saiki, mungkin ana sing takon. Lah terus intine ngopo to kok kudu nganggo ukara-ukara sing ketoké e rumit kaya ngene? Kenapa orang ngomong langsung wae? Nah, jebule ana alisan sing penting banget ing burine. Dadi gunane bebasan kuwi dudu kanggo rumit-rumitke omongan, belas. Nanging kanggo ke gagasan sing mungkin angel, kanti coro sing luwih alus lan ora bloko suto. Iki nuduhake ajining budaya Jawa sing utama ake sing endah lan lungit. Indah tur jero maknane. Liwat bebasan pitutur bisa diwenehake tanpa nguroni, naming pesennya tetep kena ingati. Dadine komunikasi luwih sugih makno. Nah, saat turunnya rampung, aku duwe tantangan cilik kanggo kowe. Coba dipikir, yang basamu tawa budayamu tewe, Ana ora ungkapan sing mirip karo bebasan iki, sing nganggo perumpamaan kanggo ngambarake sawicining kahanan. Wah, aku penasaran banget, coba tulis engko nang komentar ya. Matur nuwun wis sinau bareng-bareng dino iki.